Ya. Napa mau sing disampaikan dening paman Nala Cungkring nggih niko leres kenyataanipun. Ger. Beli bohongan kuno. Bahkan kejadian asline terjadi salah sujining skandal anak ing selebeting kedaton Pulau Mas Ibu Bibi. Kejadian skandal. Apa iku kejadian skandal ning Pulau Mas? Terangaken Jongkara. Nggih menika kadang enom kula Rayi Mas Dewi Inten siweg ketarik birahi kepentang asmara cinta dening salah sujining pemuda sing ke asma Elang Kacung. Terus? Bahkan seniki dibakta wonten teng selebete kedaton Pulau Mas Ibu Bibi. Dadi bocah lanange ana ning Pulau Mas. Waduh. Nggih sumber perkarane yanikuwen Elang Kacung sing badhe mboyong lambang kejayaan Pulau Mas uga tiris nggih gong Sukahati Ibu Bibi. Karas. Berarti bener-bener wis kehilangan akal sehate singaran Nawangwulan. Kuenku padahal make wong dawu kaki wong tua nih. Iya. Ya anak kombaya. Ananging bocah lanang sampai mondok moyak ning kono ya meneng bae. Gawe isin gawe wirang. Kaya dudu turunan ada tiris bae. Justru kuan Kang. Kaya kakang kombaya uga ngrestoni Kang. Dadi kinki kombaya sing ngarep-ngarepi. Abong-abongane kaya Gusti Ratu Nawangwulan wis berkiblat kelawan wong Cirebon. Apa sih dadi kepengenane wong Cirebon, kebutuhane wong Gunung Jati dijumponi Ratu. Wah. Beres bakal kayak kenen Karas. Berarti sing aran kombaya wong tua beli kena kanggo tua bakal kaya konon. Yuk. Bel rasane murup dadane Sun Karas. Setelah oli penjelasan sing Mas Putra Jongkara katut Nala Cungkring bahwasane gong Sukahati sing bakal tak punden-punden pusakane sampean hasil karyane sampean kelawan kula-kulaan bakal dibakta ning Cirebon. Aja tumindak meneng ya yuk. Ya. Aja dianggap meneng, aja dianggap endang iki. Nggih paman Karas uga Ibu Bibi Ratu Tiris enggal diemutaken Ibu Ratu Nawangwulan dicegah Ibu Bibi Ratu Tiris. Sabar Jongkara. Karas. Rasa beli sabar batina isun Ratu Tiris. Sawise ngrungokaken laporan saking Jongkara. Rasa panas, rasa emosi membakar ning jiwane isun Ratu Tiris. Bolane semono aja kesuwen mangkat ning Pulau Mas. Tekani Ratu Nawangwulan. Ya Ratu Cungkring kula Kang Mas Putra Jongkara Nggih paman mangga Karas. panjenengan teng harep nggih. Pengko isun bakal ngatur barisan tumrap ning Pulau Mas. Nggih Ya, pernios Kang. paman Karas Ibu Bibi Ratu Tiris. Iya Kajeng. Harap sapa maneh lamun dudu sampeyan sing bertindak Kang. Bener. Aja sampai lang catur ya belum Mas kelawan tiris Kang. Bener. Ratu, Iya. permisi Ratu. Mangga. Bocah-bocah tiris ingat lumakune sira swadya bala bocah sing tiris bebarengan ngiring tumindake Yayu Ratu Tiris mundur parane. Sikronelo ngayong mga Sikronelo dining mentok Sajan mingko yung mas Sajan mingko Seneko mokopang Witing tresno
bajul yung mas kawadas akang jageni kawadas akang jageni yung mas ingarasa mangan miwaing bongbong dicendok tekaning waktu wis ningkang mangan tekaning mangsa dicendok tekaning waktu wis ningkang mangan wis ningkang kaning mangsa mangan eling-eling mangkal dong keret tongker tongkeret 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 tongker eling eling-eling eling-eling mangkal eling mumpung ning dunya eling mumpung ning dunya aja aja lompat aja lompat nutugi nafsu nafsu sing tak keduhung mama Eko mama Bella ragane mah sing aku tumpung wae tongkeret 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 lo baju bombang Hampura Ratu sederenge panjenengan nandika gula ampura dumateng panjenengan Ratu pok menawa panjenengan gadai salah sawijining pitua atanapi ucapan kang badhe dipaparaken dumateng kula mangga Ratu. wong peci ketitik wong ala pasti keutaran bareng-bareng ngampura wadali Nggih Ratu. sebab sifatnya manusia ora lepas sing salah lan dosa Leres Gusti. senajana kula junjunane sampean durung tinantu tin mendake kula beli nyakiti ning sampean Leres. wadaling Kula Ratu. kula ngundang sampean iku dudu bae arep ana masalah sing penting cuma pengen catur gunem sebab langka maning mama kikit sareng kang ciute kedingeng sing kena kanggo batur kandahan ya sampean sing parek karo Andayasari
Nggih, Ratu. Oh iya, Wak. Pripun, Ratu? Priwen kana tamu sing Cirebon ka? Betata bocah ka? Lah, ya kuwen kuno Ratu. Sing dipikiraken ning kula. Godhong nibas ngapange kaya gagas maning pikiran. Sing ngarane Langkajung Kakang Ratu. Priwen kana? Kadelenge bocahku. Kaya ana sing dipikiri kana Gusti Ratu. Elang Kajung kaya ana sing dipikiri berarti bocahku sering menang dewekan takonon. Ko mangkonon Gusti Ratu. Padahal si harapane Nawang Wulan anae Elang Kajung ning kene ku bisa betah ning Pulau Mas. Nggih. Mulane pelayanan lan segala jamuan tak kongkon sampean nyiapaken. Wong becik ketitik wong ala pasti ketara. Aja kongsi ana sing kurang. Nggih. Pengen apa aja dianggep mertamu ning kene. Anggepen uma dewek panggonan dewek ning Pulau Mas. Leres Ratu. Tapi lamun menurut sampean bocah sering lamun mengkonon, apakah ora betah kuno wadaling? Lah ya empuh kuno. Kula gedhe ngerti kunku. Maksud tujuane Elang Kajung. Bocahku kaya langkah pikirane ka Ratu. Ah masa Sarang Kang Aji Sekeding Kang Ciut sampun soplang. kulaku jujur karo sampean kiwan. Nggih, mangga Ratu. Kankah inten kan Iya, iya. duwe hubungan apa ya karo Elang Kajung Bung? Lah ya empuh kuno kuku. Kulaku artinya kan durung weru kuno. Mung bae Iya, kula weru kuno Ratu. priwe? Kayane ku Ratu karo Elang Kajung kakana. Dewi Inten kok? Nggih Ratu. Sekarang kiri gambar waktu welana pisan kaya kaca. Sebenarnya mah arep-arepen ari wong tua mah. Yang Apa maning bocah wadon kongkon gage rumah tangga. ku ora sampean ku ngerti. Lamun tepung jodoh karo Elang Kajung, kulaku setuju wadaling. Tapi pirasat kula maketen kana Ratu. Priwen. Kadelenge Nokayu Mm-mm. Dewi Inten kaya wis jorok bapak kana bocah kepikirane kakana. Demen ning Elang Kajung. Mrono parane. Wicunduk tekani waktu wis nikah tekani mas. Ya soalnya maketen kana Ratu. Sampai sering dilengahkan apa wa? Artinya kulaku setiap dinane setiap waktune andelengaken kaya dene Nokayu Dewi Inten baka ana Elang Kajung metu ki. Artine embuk royong mana, embuk royong mene kan. Selalu ngawasi kan. Kadelenge ka Ratu. Niburi bae. Niburi terus-terusan kan. Ya, ada teri wong enom mah wadaling. Ya iya rimronone mah. Tapi pengene Nawang Wulan mah. Nggih. Bagian besanan karo Gusti Sunan Kalijaga gak kulaku lagi ngarep-ngarep. Kuno Ya iya. ya aja maning sampean anu mah. Kula kayane kesetuju kayane ki Ratu. Kadange lamun iya kenyataan tapi beli mungkin lamun bocah lanang beli duwe rasa demen beli mungkin niburi Dewi Inten balik nih Pulau Mas. Ah ya ampun mak mah durung weru kula mah kuno masalah mah.
kok gampang ditakoni bocah. Ya enak emang mengkonon ratu. Kin mah metu ning jaba wadaling. Iya mangga. Luru pemandangan Nggih. ambir pikirane jembar. Ko. Jare kajebaka jembar pikirane mah bokat bae, nemu akal pikirane sehat bae. Bener kudu ratu. Sebab segala sesuatu ya sing kesehatan dikit. Baka awake sehat, Iya. badane sehat, jasmani sehat, tentune segala-galane gak bisa dilakukan. Bener ratu bener. Kin mah hitung-hitung. Ndeleng acara unjungan orsel. Cocok morsel bae Iya. waduh. Ya anak pasar malam Iya. acara unjungane Mbah Buyut Nyi Gedeng Jemaras Bener. ning dina kieu khususnya kanggo panitia sedantene mawon uga kanggo sing sampun hadir gabung bareng Wiramandala lagune sesuai program mawonang. Bener. Ora ketinggalan kanggo Mimi Juju bos martabak sing pekantik. Ratu. Loh. Assalamualaikum Ratu. Waalaikumsalam. Mangga mlebet. Mangga. Mancing kabeh mancing. Mancing. Oh. Mangga diaturi lenggah. Agung ing pangapunten sesembahan kaula Ratu Nawang Wulan ingkang kula hormati. Sedereng lan sesampune kula nyuwun ampurane. Bilih kula anak putu Pulo Mas gedai kesawonan keluputan dumateng panjenengan Doro Ratu. Sepindah malih kula nyuwun ampuraning Doro Ratu. Tek ampura paman. Segala apa sing dituturaken ning paman Patikombaya senajana kula uga tampanana puja pangestune kula kanggo sampean sedanten paman. Nggih Doro Ratu kula tampi. Niki mekaten Doro Ratu nggih. Sesampune kula mlebet dateng istana Pulo Mas, kula ki badhe nyukani paweruh dumateng panjenengan. Rehning wonten sanunggaling tali ikatan ingkang sampun repah dateng Pulo Mas ingkang kasebat hubungane niku ngger putra Elang Kajung sareng putri panjenengan nikin Dewi Inten. Nikin sampun kentel kedin Doro Ratu hubungan ke. Ya menurut kula anak putu Pulo Mas sampun marwah Pulo Mas iki jatuh. Artinya tiba sing boten karu-karuan Doro Ratu. Ya tanglet namawon Doro Ratu datang putri panjenengan Nok Ayu Dewi Inten Doro. Makaten paman. Senajana kula uga memang durung ngaweruhi antara Dewi Inten kelawan Elang Kajung sejauh mana hubungannya, tapi kula wis nebak paman. Mulane ya kula sebagai wong tua ari wong wadonku wong gawa barang pecah belah ibarate. Lamun kehormatane wong wadon wis rusak, ora berharga bakale. Di samping kunnya, kula wong tua maya pripun paman?
ketungtut ning anak, lamun anaknya memang wis pada bae suka terimae, ya apa maning lamun beli tek restui paman. Alhamdulillah nak putu ya. Artinya Ibu Ratu Nawang Wulan Dewiak menyetujui hubungannya antara Elang Kacung kelawan Dewi Inten. Kini mengkenen Doro Ratu ya. Watir-watir kini wadaling ya kulama. Jare paribasaka belendung jagung langka kelapane. Gora. Belendung jagung langka kelapane. Oh, tiwas hubungan mawus belendung. Ora ya. Ya watir-watir paham dewek lah. Ketinggal langka bapane. Sebab kula tingali hubungane Elang Kacung kelawan Dewi Inten ki wis dudu hubungan demenan maning menurut pandangan kula kudu Ratu ya. Oh, lamun dadi syukure lamunan nrestuni ngijinaken ora. Kula perwakilan saking Elang Kacung artinya lemes bae ning bulan-bulan kiyen je, ning minggu-minggu kiyen ki aja dianggepe Elang Kacung iki ora seneng kelawan Dewi Inten. Lan uga Elang Kacung iki dudu bae beli betah ning Pulau Mas. Mung arepan ngomong beli wani barang emang. Ari demen mademen kuno Ratu ya. Ning Dewi Inten. Dewi Intene anaknya sampeane yang jorok kuno Doro Ratu. Kaya beli bisa kok kon dipisahaken. Ya ku kedeleng dodok beka. Ora inggang. Ya wis kaya cabe maksud. Masya Allah paman. Wis kaya cabe. Kula ku kaberan temen duwe anak wadon ku ya. Dadi kurang parak kira ngomongnya kene Ya punten niki ke paman mangga. Aduh, wis. Iya. Ken ki mengkenen Doro Ratu ya. Pripun? Ya punten-punen Doro Ratu ya. Artinya kula king wakili saking Elang Kacung. Elang Kacung ku siap kapan bae nikah kawin karo Dewi Inten ku kuno. Arepan esuk, arepan sore, arepan bengi dikawinakene. Ayo bae je paman. Yo kula maje wong demen. Ku pasrah mawon. Mung pada-padane kula kawin kelawan Dewi Inten, sedurunge kula njaluk maaf je. Sebab kula ki ngemban dawuh, ngemban tugas. Sing sapa Sunang?